Pak Giling niki adicara wayangan gelar kelir ngantuk wong kaya puniki ya wis dadi tradisi rutin tiap tahun ya Mak. Pancen bener lho. Keluarga besar kang lenggah Olimpik Gempol Kerep ora wani ninggal sing jenenge adat istiadat lho. Dadi tiap buka giling ora wani ninggal adicara wayangan. Awake dhewe yen ora salah uga nate sowan Olimpik Gempol Kerep kene lho. Yen ora kleru awake dhewe taun 2022 isih pandemi Covid ya sowan Olimpik Gempol Kerep kene. Oh, matur suwun. Malah bengi iki awake dhewe katimbalan maneh kelawan keluarga PG Gempol Kerep. Ya alhamdulillah wa syukurillah. Jembarake sesrawungan, jembarake silaturahmi ya Mak. Temen kok nduk aku ya wis tau matur bola bali ana ing panggung wayang. Kesenian utamane wayang kulit iki ora bisa pisah, ora bisa ado karo sektor pertanian. Mergo wayang kulit iki bisa ngrembaka 70% ya sebab sektor pertanian lho. Lah buktine opo? Kok sampean iso matur sing kaya mangkono Mas? Ngene ya, Nduk. Yo jajal saiki digrejah kaya ning njaba-njaba. Kaya ning tawehapan njaba umpamane bersih desa. Lah bersih desa iki ngono kan yo ora terlepas saka sektor pertanian, Nduk. Mergo bersih desa iku syukurane para petani atas hasil panennya. Oh, layan cara beniki ya padha ae lho. Iki ana yaiku ora terlepas saka sektor pertanian krana mapan ana ing pabrik gula. Lah pabrik gula iku ora urung kerjasamane ya karo petani lho. Dadi kaya mangkono ya Mak. Nanging sadurunge awake dhewe ngaturake yaiku tetembangan awake dhewe wajib ndongakake Nduk lan wajib ngaturake gunung panuwun. Iya. Tungaku banyu mili Nduk. Lawan keluarga Gung PG Gempol Kerep iki muga buka giling taun 2025 muga PG Gempol Kerep iki semakin sukses. Muga PG Gempol Kerep iki apa sing dadi targete terpenuhi. Muga PG Gempol Kerep iki bisa selangkah lebih maju. Lan PG Gempol Kerep iki bisa yaiku ondang kaluka kuncara anjayeng bawana Allahumma amin ya rabbal alamin. Pas karo semboyane kok Nduk. Lah semboyane ayo karo semboyane PG Gempol Kerep iki. Lah PG Gempol Kerep iki semboyane tetap juara. Oh, tetap juara. Iya, PTPN tumbuh juara Bank Negeri. Lah nek petani sejahtera lho. Oh iya, tepuk tangan untuk PG Gempol Kerep ini. Wong loro sing tepuk tangan ngawur akeh kok Nduk akeh. Iki mang jan udan ya mujudake berkah kok Nduk. Ngono ya Mak. Mujudake rezeki. Iya. Lan awake dhewe uga ngaturake gunging pangun kang tanpa upami marang kepara kang lenggah ana ing PG Gempol Kerep kene iki Nduk. Oh, dadi kaya mangkono. Ngaturake gunging pangun marang panjenengane Jenderal Manajer PG Gempol Kerep Bapak Edi Purnomo Nduk lan sak jajarane kabeh para yaiku manajer tanaman, manajer pengolahan, manajer instalasi, manajer AKU, manajer AI. Oh, kaya mangkono. Ngaturake gunung panuwun kelawan para panitia penyelenggara buka giling tahun 2025 ini. Oh iya ngaturake gunung panuwun kang tanpa upami ya Mak ya. PG Gempol Kerep iki berdiri ya ora sedelo kok Nduk. Lah sejak kapan? Sejak tahun 1849. Waduh suwe banget ya Mak. Wis suwe banget nganti saiki tetep eksis lho. Mula PG Gempol Kerep
merupakan simbol perjuangan dan semangat petani tebu untuk ikut menggerakkan roda ekonomi. Lah kerjasama antara PG Gempol Kerek dan petani tebu menjadi contoh yang baik loh dalam membangun kemitraan. Hubungan ini bersifat simbiosis mutualisme. Simbiosis mutualisme itu saling menguntungkan. Petani tebu butuh pabrik gula untuk menggiling tebunya. Begitu pula manajemen pabrik gula juga membutuhkan pasokan tebu untuk menghidupi pabrik gula. Nah, mulai iki nduk sing kudu dijaga lan direksa ya nduk. Oh, tadi kaya mangkono ya, Mak. Wah, dan luar biasa. Iya, Mak, wis ora usah kate kedawa-dawa, Mak. Iki uga panyunane para panitia lakone. Iki penyuwunane pilihane para panitia Pandhawa mbangun candhi Sapwarga. Iki pasti nduk. Lepasi sing kaya ngopo. Tadi Pandhawa iku 5 manunggal nyawiji rukun lho. Yen wong rukun bakale sentosa lho. Yen wong cerah bakale budal. Iki lepasi. Yen to manajer tanaman, manajer KI pengolahan instalasi AKU yo kudu kaya Pandhawa iki kudu bisa guyub rukun supaya membawa pabrik gula Gempol Kerek semakin jaya. Amin Allahumma. Wis aja ketawa-tawa mak iki yo wanjine ya wis jam 1 liwat 09. Ya sak gending wae kek ngono. Tak suwe-suwe kok jam 2 buyar. Ya wis ngaturake bumi panuwun marang panjenengane Kang Kepara Lenggah kang rawuh bumi iki nduk yaiku panjenengane aku ngerti iki mau ana panjenengane Bapak Lurah Komari Arifin. Oh Bapak Kades Bandung. Panjenengane sing nyengkuyung kelawan awake dhewe jan oleh nyengkuyung oleh menehi sepet ambak awake dhewe. Matur patih panjenengan tanpa kami. Nyatane peduli kelawan rakyat sing kaya aku ngene iki kok nduk. Lah sepape. Lah saben taun wayangan ana ning Bandung sing wayang yo awake dhewe iki. Oh iya. Iki kabare kate wayangan Bandung. Nek ora salah yo wulan 7 nduk. Ngono. Karena Bapak Lurah yo wis request lawan aku lakone bedahe Lukapala. Tutukane sing taun biyen lair basa muka maru bedah Lukapala. Oh iya, uga akeh kepala rawuh. Bapak Lurah Lembongan uga rawuh. Bapak Lurah wis tak ora bisa tak sebut siji mboko siji. Awak dhewe ngaturake bumi panuwun. Iya, Jutrisna budaya yo akeh sing rawuh. Sedulurmu saka Ndadapan panjenengane Pak Ros uga rawuh. Saka Sawu uga rawuh, Rembu ya uga rawuh nduk, saka Nangsal uga rawuh. Panjenengane Bapak Tejo sak grup uga rawuh. Iya, matur suwun ora bisa tak sebut siji mboko siji nanging selalu sambung diapi. Ya, wis ora usah dawa awake dhewe bengi iki nggawa sinden 1 2 3 4 5 6 7 8 cacahe nduk. Kok 8 ya apa sih Mak? 7. Sing loro iki mang jane melok aku kliru terok lho. Mandi pabrik blok Rembung. Dadi yo tak tutuk kene. Oh niku yo apa are. Wis tak kenalne siji kok siji wis ora usah dawa-dawa iki waktu yo bengi. Sing dhewe ku panjenengane iku Bu Musni lho. Bu Musni. Saka tlatah Medok Uri Mojokerto. Lah sing sebelah iku panjenengane Mbak Puput saka tlatah Bawong Panggang. Lan sebelah maneh panjenengan Mbak Jumiatun. Sapa? Mbak Jumiatun. Teko ndi? Nek ora salah saka tlatah Mbo Cerme Mbo Benjeng Mbo Bawong Panggang kok. Oh, saking pundi, Mbak? Kok Jumiatun? Kok enak. Lah sinten? Tunjung Sari. Oh. Nggih. Asline ngoten niku Jodan. Oh, ngoten niku Jodan. Nggih. Lah nggih Mbak Jumiatun Tunjung Sari. Nggih. Disingkat Mbak Jumiatun. Nggih. Wong Jawa, arek wong Jawa. Oh ya. Ya apa ya.
nang sebelah mereka panjenengan Mbak Intan.